munten badhe kepengin mindhak derajatipun sarana nyuwun ngampil pusaka ketiga ing Pengangkah supados sak mangke saged ngembali dhateng pangwasipun para Pandhawa lan saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda tanpa beda kaya dene para Pandhawa. Mila pusaka menika menawi para Pandhawa maringaken kula nuwun sewu, kula ingkang badhe anggon deli Rayi Prabu Tasih nganggep ing roko menika pengayomanipun para Pandhawa. Kula nuwun sewu lho, kula ingkang gondeli pusaka ketiga menika Yai Prabu. Nuwun sewu, sinuwun Prabu Kresna. Bagong piye? Barang sampean paring pangandikan kaya ngeten iku kok ati kula kaya ora penak. Lho, ora penak perkara apa? Ora kepenak piye? Pirangane Pandhawa 5 cancake wis paring pangestu, paring palilah kula mboyong pusaka telu. Tumbak karo welang payung tunggul naga, pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Nuwun sewu. Lah kok dadi sampean duwe penemu nek Semar duwe niat sing ngolo kepengin dadi piyayi sarana kedurungan pusaka telu. Nuwun sewu. Sampean leng ngitung saka ngendi? Hah? Sampean leng metung saka ngendi kula tak takon karo sampean? Bagong aja ngono, sabar. Sabar apa? Kula nganggo sandangan apik-apik kaya ngeniku niat kula tata krama, niat kula sing apik-apik. Ora kok kepengin nesu ning gandeng sampeyan wis marahi emosi. Ya nuwun sewu, ganti kula. Kula arep nganggo sandangan Jawa. Ngene iki nek genthok ora genthok sisan. Sing jeneng sandangan Jawa niku tulus karo kabribadene. Wong nganggo sandangan Jawa niku atine ya budaya. Nene ati kula wis diobak-obak kaya ngene iki sandangan kula seleke, kula wis nganggo sandangan Bagong sak asline ngenten iki. Nek pancen arep bebedo atine Bagong, ayo ora masalah. Padahal nun sewu lho sinuwun kula ngungkurke panjenengan. Ora apa-apa Bagong, nun nggih. Ora sah malang kerik. Ora sah malang kerik. Lha pripun? Mulumu kelek rungkut dan thank you.
ingkang sasangka kumenyar kentang posiring silat meringbang jagat karono sirang tondo kawisi saning disono sono sinabung lam lopis temas restandum lampai budo jinan tur-tutur katilo tulot-tulat milat deng balat dio minur sinto ngopo memperang miskoro karono dio nyuming jaman burwo bina ditameng lalu tomang ketekap pasaran gubito tan mundeng deng pralambang matumpo-tumpo marmo banggung panggung panggunggung sang murweng koto sebab biar dumadining wayang purwo purwakaning kondolin harik nututing boso dumingku nongomu suroso yang dinara soyo karaos mulat saruhan rosomani purhing diri rosomu mongsong rumangsani lirjal mo ngilu koco jarwewis nakup janjar itu lo becewis gemelar jeling pakliran yaikus jadi amrisani pakliran dinggir purwo Suryo condron darum yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sahira trihangi dari bawono purwa tekeng duksino gilir kemandi teman dati petang aning dino sasi warsi windu kang sarto abad tedukulan tantar temangkar koyosti rambun kaya jawabati ngerbya dadyo padangin kutu-kutu walang atogo buron monum yang buron toyo dadyo beranaan tanpa wicalan padang terawangan dari sanggimang rapi yang samar bawah di jagad mungguing jagad di tanduk munguk-munguk mungguing halang ribu rabang merengangah lamun kaiksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggimang arko katun soblak kanan kiri ngabang esmu jenar kapar bawah dari sanggimang basonto tanung tubuh katun hijau uruyu-uruyu hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuk ing gunung kini melan gendaru kasir ing prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu selain kau lodasi dan rasa aku ngupaya buku ngarap tegal sawai anglur seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukuni hanggiri ngelojo kayane sama nono pinembagan somoro wangi sanggih mengarga saya dangu saya inggil katon senarai jagad pus katon melok duling inggil berapapat lor gidul witan kulon senarai jagad kang samudut yudho rebut ejo rebut kekuung parantini datan ing madhani kekuunging projo ing amarto ya ing indro prasto ya ing botono kawarso ya ing cintoko kuro marmo kondang negari kemanjang kunjung pasir pawekir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo
dasar negara gedhe apa Padang Jagate dhuwur kuku setur tado pun carane turta kasusreng Mancaprojo. Lah sinten to wae ing asta sarane Adil Projo ngamarta marang Rucapna dosa namaning Sanata dosa raning 10 nama mesmestani jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma ya Sanata Prabu Puntadewa ya Sang Guna Talikrama ya Sang Yudhistira ya Sang Ajanta Satru ya Sada Dwija Kangka. Lalu guna ingat guna tan ngendak naring jalmu luhur datan ngkulungkuli andapan kasor yang sesami yang tuh guna wering jajan luhur terlabun saat dalam mangkitan lo bedutih kununggal kangkawi carito risa jungsa untuk para mustigil menatulah tuh langgah dampar kang pinali piti ngencono pinadik sesutnya no warno lelemek babut termadhani sinebaran sari-sari kongas binondoi tulisah jebat kasturi dinarap sanggaring probyodo manggung ketanggung Joko Paloro ingin sampai ngambil pacaran yang keberabun banyak dalang sawung galing kacau as dipanggung kang samnya rukmo kena butan laring manyolokanan kiring kungas gandaling sanoto pindu perayangan belabar demeging pangoraan tembini kampun ngosor sifat kemanung sani banyak sanggiwang batur garmangi jawantah binayang bayang sanggani kapsoro habsari saking kaswargan tebang genggeng pasti baning merawat jubolo iwah poro kamulo begambir melebar yaya samudro datan murepi miwah sanggaring anung-anung tungguling projeng abarto datan gantun sanggaring poro kadang ingin ngaglah bergagah yaya prayit nengkewo berikuto warnani nengkeh kadang noto satreng jodipati yang nunggul pamanang Raden Hario Werkudara ya Sang Bima Sena ya Sang Broto Sena ya Sang Wijo Sena ya Sang Kusuma Yudo ya Sang Kusuma Dilogo ya Sang Gondo Astrat Mojo ya Yah Lintang Bima Sekti Hanwak Tuteng Nogo nalika semanten jumenenging Sang Werkudara jinajaran ingkang rayi panengah Pandhawa satring Madukara Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunti Dwi Basuh ya Sang Mahabau ya Sang Kalidi, ya Duda Kesa, ya Bambang Margana. Dhateng katon pisuwanipun Wragil Pandhawa. Satru ing sawet jajar tuwin bimira tawu Raden Nakula Sadewa, ya Raden Pinten Tangsen. Nalika semana ing jayandher mlebar, para punggawa nayaka jejel riyel ora pepet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo labet kata murusibu hengalun-alun hamluta gendirun tak unggul-unggul iki terhangen danu yayai muntuh yang mongso labu payung megar milu jamur barat yang mongso rendeng tumba yang rangap yo jati ngarang yang mongso tigo alam diri manggil tidem remanem tanono banai malang alisik natian kegodongan tanang ngubah samirono datan wampah kabar sumung suaraning pandi gendik gemblak keromasan tasik rambut kartu suang-suang bating jarang gelong bating jarang keling imbalkan jolir mandi rogo naliko semono kedadak rawi punoto agung ning Dorowati Sanata Prabu Sri Bathara Kresna anganti ngerayu nengki Raden Setyaki dadi gurawan inggalih Sanata Prabu Darma Kusuma milo sigra merwani pangandikan note ngamarta Prabu Puntadewa kumangru jeling pangan diko Sanata ring amarta ingkang dereng kababaring lisan Sarto palwono teng ramu tersing karso
tetinan ning pase wakan pusana maneka warna piteng udana miang panjera sarwarukma Manik Nara Narawata Prabanyo kang so merat kenyaring teco lalewa sisiring tadit wimbo kekondam re me tiuping maruto maruto mandu saparan mangambar ku samyo halenggang
neng dampar kencono sumunar prabanyo ler patoro darmo kumlar hangapa kang samyo sumewo tinon kati samutro pasang kata kang samyo trapsilo nganti wicileng kang sabto pangandiko sang abhupati ong Nyimang Agung mugi ngayomono marang negara Ngamarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu Ndorowati rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna niwang sukmana madin luwih kana sasmintan ingsun jagat wasisaning Bathara iya yai sakalangkung bombong raos sing manehipun ing Raka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun paduka Yai Prabu Ngamarta asung pambagenipun yai sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah namung kepareng kula ngaturaken kosok wangsulipun anampiya pudyastawanipun ing Raka Indrawaraka Yai Prabu Ngamarta kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndorowati kawula nok-nok nun inggih yayi sampun mboten kirang prayogi bisawanipun Rakanto Ndorowati dinten sak mangke menika wonten Praja Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma. Wah, Kresna kakangku, aku ngaturake basaku katuro. Kresna kakangku, aku ngaturake sembahku katuro. Kadangipun kakang Yayi Werkudara. Yo, Yayi. Yen siadi ngaturake sembah kelawan pun kakang. Sing gedhe pangapuramu paripaksa pun kakang ora bisa nampa sembahing Yayi Werkudara. Aja lara atimu Dimas. Sabab opo? Apa pancen aku nandang luput? Apa pancen aku nandang kleru? Ing atase aku lahir batin ngaturake sembah karo Kresna kakangku ora mbok tampa. Werkudara, iya. Sak jagat iki wis padha priksa, siadi kuwi bocah ingkang kau bongol. Mongko dikeparengake ora basa karo sapa wae, ora tata krama marang sapa wae. Lan kabeh sedo prisa yen to mung siji kang sinembah, klawan Nyai Werkudara, ya kuwi Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Lah kok kadingaren temen si Adi ngaturake sembah kalawan pun kakang, mongko sajeking urip si Adi kuwi ora tau ngaturake sembah kalawan sapa wae. Ya to yen nganti mengko pun kakang nampa sembahing si Adi, ora ana apa-apa. Lah yen nganti ana apa-apa?
apa ora jeneng ngilakake karo wong tuwa mula yen siat dengan terus sembah karo pun kakang ora tak tampa ya mung pengestu ning pun kakang tampan ana ora sudi lho kok ora sudi sebabe apa oh ya ora gelem nambani sembah kadang taruna monggo nggonku ngaturake sembah kanthi tulus lahir batin malah mbok perceka wong tuwa sing ora gelem nambani sembah ing bocah enom pengestune tak ngeh dayanono apa-apa pengestumu ora bakal dayani apa-apa mula pengestumu tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa weh lah dalah ceket iku Bathara ngono to Dimas ya mula yen ora gelem nampa sembah Werkudara aku ora sudi nampa pengestune Kresna kakangku jagat paisane Bathara wayah tur jagat ya Yayi ora ketang rada tida-tida penggaling pun kakang sembah Werkudara ndak tampa pengestune pun kakang tampan ana weneh napa no kapan-kapan tak jupuke kusik to ing ngatasé pengestu kok kapan-kapan bakal mbok jupuki karepe Siadi piye pengestu kuwi ora bosok ora bakal mambu nggonmu nampa sembah Werkudara dadak mbok perceka lan atimu tida-tida ora lahir batin mula pengestumu tak tampani ya apik ora ya ora apa-apa jagat Dewa Bathara Werkudara peranganing Pandhawa lima cacahe kuwi lamun pun kakang sowan ana negara Ngamarta yen ora gathuk kelawan Dimas Werkudara penggaling pun kakang rumangsaku kaya isih gutang yo Pandhawa lima iki matnabet ana penggaling Yai kadang ing Dwarawati ya mung Dimas Harya Werkudara mula Yai yen ora gojek kelawan Dimas Werkudara rasaku kok kaya kurang ganep sembahing Dimas Werkudara tak tampa pengestunipun kakang tampan ana tak gegem dadi aki jimat prayoga nunggu lenggah ning datul ya Praja Ngamarta Werkudara ya kaya ora kurang kepenak Dimas Werkudara Koko Prabu nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu ing Dwarawati Arjuna ndak tampa ora liwat pengestunipun kakang tampan ana Janaka lho pun dienggo jimat paripin dayan ana ing kasantosan mugi prayoga no anggen jengan tika lenggah Koko Prabu ya Yayi kaya wis ora kurang kepenak pangtaning pun kakang Koko Prabu sembah kula kunjuk Koko Prabu sembah kula katur ya ya kembar tak tampa ora liwat pengestune pun kakang Tampanana Nekula Sedewa iki kula pun dienggo jimat lho nggih kula pun dienggo jimat paripin dayan ana ing kasantosan Koko Prabu Koko Prabu sesto andamel kagiat rawuh sing manahipun ingkang rayi Ngamarta krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepuyan menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayoko bilih rika lenggan manika paduka badhe keparang rawuh sesto kluna tiyang rakit orto manik obro ing linangsing jong banunji kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji yampian paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati tondo bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Yayi kula wonten timbalan nun sewu persasat tumplak pun jen sinundul puyuh manahipun ing ngraka Ndarawati sasamunipun kula midhangat sabda pangandika paduka ing mekaten menika kala wau namung kewala tata upacara ing kamrajaning mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng raka ing Dwaraka sabab Yayi pangraosipun ing raka ing Dwarawati pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta tanpa beda kula menika wangsul dhateng negari Dwarawati mila mangsa kala menawi wonten wekdal ingkang mirunggan para kadang-kadang kula para Pandhawa nedya tetinjo dhateng Praja Dwarawati kaicana jiga kawan pekewu Durgama sangga runggi Dwarawati karangkuwa kados dene Ngamarta jer kekalih menika sampun sinebat loro-loro ning atunggal Yai Prabu Darma Kusuma matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene mekaten miya sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ingkang saklajengipun kepareng hamba barana dhateng ingkang rayi menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng rawuh wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu Yai kula wonten timbalan ing adhawuh menapa Yayi Prabu ingkang supe menapa kula ingkang sampun laduk yuswa saengga mboten ngemuti dhateng lampen ingkang sampun kepengker liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten tigang dinten kepengker
tigang dinten kepengker kula menika nampi nawala. Wondene sareng kula suraos tulising nawala menika kala wau ngandhap piyambak wonten tapastanipun Maduka Yayi Prabu bilih. Ingkang raka ing Ndarawati rikanggan sak mangke tinimbalan sowan wonten resa Maduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Menapa Yayi Supe? Yayi malah samangke gandheng ing raka sampun kepareng sowan dhateng negari Ngamarta. Wonten suka lilaning penggalih Ambabarana dhateng raka ing Ndarawati. Menggah menapa ta wigatosipun dene Paduka Yayi Prabu Ambayungi dhateng sowanipun ing raka ing Ndarawati. Tumunten kula aturi paring dawuh Yayi. Ing raka nedya ngangrungaken jangga. Ngelingaken karna mastuti sabda utama Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Puntadewa. Long-long rambyang ninggang. Driya Durwang Candra Katawangan Sumo Ing Dyas Katuritan Limut Kapyataning Rucit Para Yo ma nawo aku mung kekuning bang wiseso sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono Koko Prabu nganti kula supe dhateng lampan ingkang sampun kelampah krana bot repoting kewajiban anggenipun ingkang rayi Maranata mring sagung para kawula negari Ngamarta mila saderengipun ingkang rayi ambabaraken wigatosipun dene kula wantun hamboyongi dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu mugi wonten suka liraning penggalih anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu. Yayi mboten dados menapa malah samangke kaselak lan kumacelu manahipun ing raka Ndarawati. Tumunten kula ngawuningani wonten menapa dene Paduka Yayi Prabu Ambayungi dhateng sowanipun ing raka Ndarawati. Badhe wonten kewajiban menapa ingkang sinampiraken dhateng raka Ndaraka kepareng kula cemadhung dawuh Yayi. Koko Prabu wonten dawuh marmanipun dinten sak mangke kula ngawontenaken pasewakan pepanggihan kan para kadang estunipun namung badhe kula kanthi ngrembak babakan lelampahan ingkang sampun kula lampahi. Wonten pundi malih kula badhe pasrah dhateng lelampahan menika kejawi namung Paduka Kanjeng Koko Prabu. Jerem namung Paduka minangka dados surya pepajaring manahipun ingkang rayi Ngamarta. Iye Yayi mugi keparing aparing dawuh wonten ing wanci anggara kasih ingkang sampun kepengker ingkang rayi Ngamarta nyumpena wonten ingkang kababar madyaning pasumpenan mboten kanthi kanyono-nyono Kiai Semar Badranaya rawuh wonten ing negari Ngamarta wonten kula piyambak mboten mangertos krana mboten paring pangandikan menapa-menapa namung elokipun kunjungipun Kiai Semar hamba bar cahya ingkang gumebyar anyonari para Pandhawa dumadakan
Sasampunipun kula nyumurupi dhateng kawontenan ing kemekaten menika kala wau, tumunten kula guragapan saking nendra Koko Prabu menika dayanipun menapa lan menika werdinipun menapa mugi keparang ambabarana dhateng ing rayining Amarta. Koko Prabu, Koko Prabu Ndarawati, wela jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Nyuwun sewu Yayi. Menawi ingkang raka Ndarawati supados ambabaraken werdining pasumpenan ingkang sampun lampah dening Paduka Yayi Prabu, kula nuwun sewu. Mboten ateges kula menika badhe anduwa dhateng kemarang Paduka. Namung menawi Paduka nyuwun priksa babakan werdining pasumpenan kala wau, sepinten kalepatanipun ing raka Ndarawati menawi ingkang raka cubluk ing nalar cingkranging budi. Krana kula mboten mangertos menapa ta ingkang ginebeng saklebeting pasumpenan menika kala wau, Yayi Darmaji. Kresna hakangku. Perkudara piye? Pandhawa wingi barate kaya dene kreta lan jaran sing dadi kusire Kresna hakangku. Monggo Kresna hakangku wis dadi sarta wis agung dadi suwing para kadang Pandhawa. Mulya ana petenging para Pandhawa, Kresna sing bakal madhangake yen ana ruweting para Pandhawa. Kresna sing bakal ngudhari ruwet ning ora kaya sak gedhagan iki ming perkara impen wae lakok dadi kowe ora bisa merdekake pasumenane mbarep kakangku Werkudara. Iye. Sing jeneng pujangganing Pandhawa upama pun kakang kuwi wujuding Brahmana pun kakang kuwi mujudake swijining pujangganing para Pandhawa nanging gandeng pun kakang kuwi mujudake swijining Nalindra. Pun ngakang orang duwe kewajiban supaya nglejah pasumenan ingkang sinandhangan dening Yayi Prabu Darmakusuma. Apa kurang pinter, apa kurang ana penemu? Upama kepengin nglejah marang pasumenan ingkang sinandhangan dening Yayi Prabu Darmakusuma, apa ora luwe becik yen to munggah ana ing pertapan Saptawarga nyuwun supaya Kanjeng Hyang Wiyasa hamba barake apa to werdining pasumenan. Nanging tumrapun ngakang, pun ngakang ki minangka dadi pamomonging para Pandhawa dene kewajibaning pun kakang mung ngawat-awati marang tingkah lakuning para Pandhawa ngawat-awati lawan tindaking Yayi Prabu Darmakusuma sakadan. Dadi pun kakang ora duwe kewajiban nglejah lawan impen ingkang sinandhangan dening Yayi Prabu Darmakusuma. Kresna hakangku. Werkudara piye? Yen mung babagan impen tak kira babagan sing sepele. Tur Kresna hakangku wis sawijining nalindra ingkang limpating budi. Kresna hakangku sawijining ratu ingkang wasis tur dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Apa ora duwe ilmu ingkang kinarya gambarake pasumpenane barep kakangku. Mula padhangno pikire barep kakangku apa werdine impen sing sinandhang dening barep kakangku. Yen Kresna hakangku bisa paring dawuh ateges bisa madhangake atine para Pandhawa. Jarine kowe saguh madhangake atine para Pandhawa yen to nandhang pepeteng. Kowe saguh ngudhari ruwet sing sinandhang dening para Pandhawa. Monggo penggali kakang barep kakangku nedheng peteng krana menggali babakan impen. Yen nganti Kresna kakangku ora iso madhangake penggali barep kakangku, tegese dadal kewajibanmu minangka dadi suwing para kadang Pandhawa. Dadal kewajibanmu minangka dadi kusiring para Pandhawa. Ora ana gunane Pandhawa semanding karo Kresna kakangku. Ora ana paedahe Pandhawa tansah caket karo Kresna kakangku. Yen mung babakan impen bae kok ora sida ora iso merdekake. Werkudara, piye? Sing jeneng wong ora weruh ki aja mbok peksa. Sing jeneng wong ora ngerti ki aja dipeksa. Wong ora ngerti kuwi duwe kewajiban ngulir budi, ngasah kadewasan. Mikir supaya iso ngerti. Monggo Kresna kakangku kuwi titising Sang Hyang Bathara Wisnu, manungsa sing nyalira dewa. Kuwi ming siji ya kuwi Kresna, jagat iki sing nganggo jejuluk Sri Bathara ya ming Kresna kakangku. Tegese wis diakoni dening jagat yen Kresna kakangku titising dewa, monggo dewa pono ing paningal ngerti sadurunge winarah, ngerti lelakon sing bakal kelakon lan ngerti lelakon sing dheweke ora ngawruhi. Kena ngopo ming perkara impen bae kok kowe ora iso merdekake. Yen ngono ora tulus ngono dadi sing Sang Hyang Bathara Wisnu, ora tulus lahir batin
nggonmu tansah dadi pamonging para Pandhawa, dadi suwing para kadang Pandhawa. Lan gunane apa ketayalan kowe rawuh ana ing negara Ngamarta? Bareng ditakoni babagan impen, tutur ketawur, ora ana gunane apa-apa. Jagat Dewa Bathara ya wis. Ya sak gaduking pun Kakang ya Dimas, ya kagih paringa dawuh. Yayi, nuwun sewu. Menawi ngroko kadawan sepados merdekaken dhateng pasumran menika kala wau, kula nuwun sewu. Kelampanipun badhe kados pundi kula mboten mangertos nanging ingkang langkung saged kula aturaken namung babakan anggen paduka sampun nglampahi pasumpenan ingkang wonten gandheng cenengipun kanen Kakang Semar Badranaya. Mbok menawi sak mangke para Pandhawa badhe wonten lampan ingkang magepokan kanen Semar Badranaya, duka menika awon, duka menika sae. Kula mboten saged mesthekaken jernyatanipun kula menika namung titah sewantah ing gedunganipun lali salah apes kelawan mati. Mula babakan awon lan saenipun mangke sumangganipun badhe mitang perkawis menika Yayi Darma Aji. Sigra sigra yen premana kanca. Sigra ngraken awang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Kurdha kura rek kagiri-giri. Ronanggono magawe gelari ro wang-wang. Dumadaning pasewakan agung nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Nata Indrawati Dewasatring Jodipati Raden Haryawerkudara dadosaken tintrim madyaning pasewakan agung negari Ngamarta nadyan Nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan mobah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima tekesi golek kencana mas maracayane nganti kaya golek kencana nglenggahi kanyut minangka wardu. Kanyut ujane wegantin wardu jare mengeca menawa durung abang idwa durung dasaring pertolo kasaru geger njaba apa to kang dadi dalunane ora ana macan saka ora ke gajah mendhot saka wandilan kejawi namung sowanipun utusan sing karang kadempel nenggih putra Wragiling Kelurahan Semar Badrana ingkang wantun minggah datulaya mancat poncone iki akarya geger kang sampeyan muninga mangrung bae para kawula iki kanca pihak-pihak ana daya minggir jaluk dalan ana daya ana daya. Yeah.
mendalon toto trapsilaniro ngacoma kena staniro kale staniro kali pisan yang nganti komagawi obronto yang nganti komagawi obronto Poko Prabu dadosaken kagiyat raos sing manah dereng ngantos purna anggen kula nampi pangandika paduka menika kadidene sawanipun pono kawan sarang kula tilingaken radi pangling krana busananipun sami murwat menika mboten pangling rak Bagong jagat Dewa Batur ya jagat Pangestungkara lah kok ora kaya sabene Bagong genep tata kramamu kaya nganggo busana kejawen mongko komplit kaya mengkono inggih yai menika ingkang abdipun ponokawan Bagong ponokawan Bagong padha rejo sak praptamu ponokawan nunamit pasang kaliman tabe tinebena ing ladune dumawaing tawang towang sinuwun nyun pangapunten saben-saben kula medal sonten awit taun niki kula nembe ngerol pendak-pendak disuwuni Bagong medal sonten Bagong medal sonten mongko kula senenge nek kula dal kenjing mengkono Bagong mengaten inggih kok malang kerik lali nggih kowe nganggo busana kejawen komplit syukur-syukur Bagong yen to iso yasa nyileh oh nyewa nggih lah niki ra ketara to ikete sesak e sinuwun niki sirah kula ukuran 94 kok sik kuwi sirah apa gentong kowe karena nggih gedhe sirah niku cerdas iya yeah, iya yeah. Ikete ukuran 26 dadi meng cilik kaya susu emprit ning mboten napa-napa semah niat kula pancen sowan ngersanipun sinuwun Prabu Dharma Wangsa Dharma Kusuma Dharma Kusuma menika supados sampun ngantos ngisini-sini Bagong menika ya duwe tata krama ora Bagong menika kok dianggep wong sing gleleng wong sing dao lan sak piturute iya iya Bagong sembah bektos kula kunjuk iya iya tak tompo bekti aja dibasake bektos nun inggih pengestuku tampanono kula pundhes ora sak kula pundi ora sak dibasak nggih kula pundi engga jimat paripen dayana ana ing kasantosan pugelut anu sinuwun iya iya Bagong pengestuku tampanono nun inggih penak nonggon mulunggo sampun boten kirang prayogi jagat Dewa Batara inggih jagat Bagong padha rajo sak praptamu pengestunipun sinuwun Prabu Ndawarawati wilujeng niring sambikala Prabu Sri Batara Kresna iya bukti kula konjuk sinuwun iya ya Bagong tak tampa pengestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan paring pitu paduka amawahana indak ing gesang kula po sinuwun iya ya Bagong iya prayoga nunggon mulungguh sampun mboten kirang sekeca wah wow.
Sapa iki? Hus. Eh, sinung anu ndara werku daran ding lali aku. Bagong Bodhorarjo saprabtamu. Ngajunipun ndara werku daro wilujeng bekti kula konjo nggih, Den. Yo, Bagong. Pangestuku tampa nono. Nono nggih. Yen iketmu sesak sesuk ning nggon aku. Oh, nggih. Mesti padha karo aku. Ukuran sirahmu. Oh nggih, ha sampean gedhe dhuwur kaya ngoten. Tirahe mesti gedhe. Tirahe mesti gedhe. Bangane gulune. Iya. Prayoga nunggon mulunggu. Sampun mboten kirang prayogi, Ndara. Pono kawan Bagong Bodhorarjo saprapatamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong. Nggih. Bagong Bodhorarjo. Bagong Bodhorarjo. Nggih, wilujeng Ndara kembar. Bekti kula kunjuk. Iya. Pangestuku tampan ana. Iya. Pangestuku tampan ana, Bagong. Nggih. Prayogakno. Nggih. Sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Mas Bagong wilujeng. Oh, Marseh. Nggih. Selamat wae aku isih ajeg dadi abdi ngamarta. Tasih. Syukur. Nomormu ganti wae. Mboten. Kok tawar atau mlebu? Wah, pripun? Kuwi lho sing nang nggon HP lho. WA. Kuwi nek diwaca wah. Ora tau masuk. Gantos kertu. Yo aku ngabari aku nek ana perlu apa-apa kan iso sambung antarane kowe karo aku. Nggih, dipun prayogakaken panjenengan kangge busana Jawa menika dipun sawasake mriki ketok bagus. Ketok langkung ganteng semorot cahyanipun. Nggih, mek cangkeme kekamban. Ah, cipok. Ngunake lanang kok. Cangkeme kekamban prayogakaken Mas Bagong. Heeh, iki aku lagi penting ora usah sambung rembug kowe karo aku ki meng abdi. Nggih. Engko ndadukani sinuwun Prabu Darma Kusuma. Nggih. Mangke mampir. Suwung, Pa. Nggih. Engko tak perloke, dela-dela ya. Nggih. Pono kawan Bagong. Nun. Ana wigati apa pono kawan dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti konjo, dungkap angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging kula dipun sataken. Disotke karo sapa? Dikongkon lho diutus. Hah. Kula niku diutus kalih Bapak Semar. Saderengipun kula ngaturaken wigatos sing pasewakan Bapak Semar ngaturaken sembah pangabekti katon Ndara Puntadewa. Iya tak tampa bapakmu ngaturke bekti. Matur sembah nuwun. Angka kalih kula ngaturaken bektinipun simbok katon Ndara Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Tiba sepodo-podo gandeng wong tuamu kuwi piyai sepo mekaten semanten niku ugi semanten ugi kula nggih ngaturaken sembahipun Kakang Mas Gareng. Iya tak tampa. Nun nggih kalih bojone Gareng nggih ngaturke sembah. Iya tak tampa Bagong. Nggih Petro nggih ngaturke sembah sungkem. Iya Bagong tak tampa. Nun nggih kalian bojone Petro nggih ngaturke sembah sungkem. Iya Bagong. Kalih bojo kula nggih ngaturke sembah sungkem kalih RT nggen kula. Niku nggih ngaturke sembah sungkem klebet Pak Duko. Iya Bagong tak tampa. Kamtipnas. Pak Karjiyo. Ora iki kok sapa-sapa tok aturke iki. Wis sing jeneng wong dititipi niku nek ora diaturke dosa. Kudu diaturke komplit. Lah iki engko ngentek-entekke wektu nek tak aturke kabeh wis pokoke ditampa ngono wae. Oh nggih. Lah iki mekaten sinuwun. Mugi ndadosna ing kawuningan. Iya Bagong ngene ngopo? Kula niku mboten kanthi kanyana-nyana ditimbali arep bapak. Monggo sing adat saben ditimbali niku siji Gareng loro Petro. Niki Petro kali Gareng mboten kanggo niku sing ditimbali bapak.
blas ora ana petro, ora ana gareng, kula ditimbali bapak, terus kula suwan ngersaning bapak. Agung. Dalem, Pak. Mun sewu kula nirokke ngendikane bapak nggih. Iya, Bagong. Nggih. Mengke ndak dikira kula niku nyatut omongane bapak mengke ndak dosa. Iya, Bagong. Sak banjure piye? Ana apa, Pak? Ora ana apa-apa. Kula niki ngenirokke omongane bapak. Oh, lah ra ngerti kok ya. Wah, wis parah iki. Ngeten. Ana apa, Pak? Ngoten. Ampun semaur. Ora. Eh, ngoten niku. Blegegek ku gek sak durita. Mel. Bagong. Koe anakku sing ora tau tak kongkon, dina iki tak kongkon. Dikongkon teng pundi, Pak? Kula matur ngoten tuh bapak paring pangandikan. Sowano pepundhenmu Pandhawa. Oh, nggih. Mergo dina iki aku duwe niat, aku duwe kekarepan ya kuwi pengen bangun pura kencana. Bangun pura kencana. Nggih. Tegese bapakmu bakal gawe wewangunan sing endah. Ampun salah tampa. Kula niku waune ya ngertine wah, bapak arep bangun omah. Bapak arep bangun wewangunan sing apik mergo jenenge wae Pura Kencana. Pura wis ngarani papan, kencana niku Mas Jamrut Hergeni Mutiara sing ngembane kaya kencana. Wah, kula wis mbayangke nek omahe bapak niku bakale magrong-magrong. Ha jebolane ya. Jebulane ya ki apa? Jebulno. Niku bapak ora mbangun papan sing magrong-magrong. Ning bapak niku ngendikane ngenten iki. Aja salah tampa, Bagong. Aku bangun Pura Kencana kuwi ora kok papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Mutiara Jamrut. Hergeni kuwi ora. Pura Kencana ki mung papan sanepa. Pura kuwi papan, kencana kuwi becik. Sing jeneng lemah sing apik mesti diembake kali anu ukarane nganggo sarwa emas. Siti Mas kuwi lemah sing subur. Mula aku mbangun Pura Kencana kuwi kepengin bangun papan sing apik, sing becik, adoh saka regejegan, adoh saka suker sakit, ora ana padha regejegan, ora ana padha plirik-plirikan, ora ana wong sing padha sikut-sikutan. Papan kuwi kanggo papan katentreman, papan kerukunan lan papan peserawungan. Ngaten. Dadi kabeh mau mung sanepa. Mekaten nggih. Iya, Bagong, sak banjure. Lah terus wigatos kula suwan teng ngene sinuwun Prabu. Darma kusuma napa, Pak? Nah, ngene. Piye, Bagong? Kowe tak kongkon suwane sinuwun Prabu Darma kusuma kuwi supaya nyuwun ngampil syarat srana supaya apa penjangkaku kuwi bakal kelakon. Syarat sranane apa? Jane nggih awrat ning kepripun mele wong sing kongkon bapak, ayo kepeksa kula matur kan sampean dalem ingkang sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ora dadi ngopo, Bagong. Puntadewa ngrumangsani. Bisane kaya ngene mergo bapakmu. Bisane mukti ya mergo bapakmu. Bapakmu momong Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang. Mongko Puntadewa sakandhang durung tau males kabecikane wong tuamu. Mula dina iki dadi srana nggonku bakal males kabecikane wong tuamu nadyan durung sak traju lan durung sak bobot kelawan keluwihaning wong tuamu, Bagong. Matur sembah nuwun. Mara gage matur wigatine apa sarta nyuwun ngampil apa? Apa probeya? Mboten. Duit? Iya, mboten. Panjenengan mboten preso nek sakniki Semar niku wis kecukupan. Iya, wis cukup, cukup menderita. Iya, Bagong. Nggih. Niku wis suwe. Iya. Iya, aku wis ngerti. Nggih. Ah, sing dibutuhke niku mboten kok perkara bondo promnop cicis. Alon-alon Bagong ora sah kesusu. Nun nggih. Karang cangkeme kejembaren e. Ngarmune niku sok ketekuk-tekuk. Iya. Mboten perkara brana picis probaya.
Jamrut. Jamrut. Ergeni meni mboten, nanging pusaka Ngamarta Tetiga. Isih tenang, durung ana reaksi apa-apa. Pusaka Ngamarta Tetiga inggih menika setunggal tumbak. Apa ya? Wah lali aku ki. Mau diweling kok nyatet ya ora tak catet bareng tekan kene. Tumbak Ngamarta. Nggih. Napa asmane sinuwun? Tumbak Karawelang. Nah. Tumbak tempe Karawelang. Ora nganggo tempe. Oh iya, Ding. Tumbak Karawelang angka kalih payung moto. Payung tunggul naga. Payung tunggul naga angka 3 inggih menika pustaka Jamil Saipul Jam. Apa ta? Pustaka Jamus Kelima Sada. Saking bungah kula kaya karang wong lalen niku pustaka Jamus Kelima Sada Tetiga menika badhe kula suwun kula boyong wonten ning anu Karang Kadempel dados syarat srana bapak nipun bangun pura kencana Werkudara. Nggih. Piye Dimas Gandeng pusaka kuwi darbe ing Pandhawa 5 pun ngakang ora bisa nengahi mung Siadi. Apa dene kadangku lima cacahe ingkang dak suwun penemuning Siadi? Wenehna Semar kuwi gedhe. Gedhe labu itu meraping Pandhawa. Pelabuhane Semar yang diteraju karo bobote pusaka telu mau durung ana apa-apane. Wenehna tinimbangane ora mbok wenehke nek Bagong nganti bali ning Karang Kadempel mengko Semar duka karo Pandhawa. Kudu iso iso mbok gagas mbarep kakangku yen nganti Pandhawa kelangan Semar. Wah, kaya ngopo lakune Pandhawa? Betul. Leres niku. Nek dipikir Semar niku sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Ngomong Pandhawa niku wis cilik-cilik sampean wis dadi cilik-cilik, kula ngetutke. Nganti sepriki niki sampean wis dadi ratu sampe do mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendho. Niku kula ya ora tau njaluk undaan bayar. Ora tau protes, ora tau pripun-pripun. Bapak ya nerima, wis sampean cilik nganti saniki wis dewasa, wis sepuh. Omahe bapak kaya ngono nika blas ora ana sing dandani ya ora tau protes. Niku lho nrimane bapak. Iya ya Bagong menengo dhisik. Oh nggih. Arjuna piye? Kula nderek kersanipun Kakang Mas Jodipati. Mbok menawi pengendhanipun Kakang Mas Jodipati menika leres. Nah. Niku ya cocok. Bagong dalem menengo dhisik. Wah, cangkemmu iki kaya omong wae to ya. Nek kula sedewa, kula nderek kemawon wae Prabu, kula nderek kemawon. Leres kendhanipun Kakang Mas Werkudara. Menawi ngantos kok Prabu menika awel maringaken pusaka ta tiga menika kala wau, ajrih kula menawi kogel kagelan manahipun Kyai Semar tumunten nilar dhateng para Pandhawa. Lajeng kados pundi polahipun para Pandhawa? Bagong. Heh. Wektu dina iki apa ingin dadi aturing kadang-kadangku kabeh pusarujuk. Mula yen to kowe mbutuhake pusaka Ngamarta telu tumbak Karawelang payung tunggul naga pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada mara boyongan marang Karang Kadempel jeneng ingsun ora bakal awel sarta ora bakal ngrundel panakawan Bagong. Yayi kula wonten dawuh, kula nuwun sewu. Sampun ngantos kesesa dhateng menapa ing sampun dipun ngendikaken dening para kadang-kadang kula sedayanipun namung perkawis menika sampun ngantos dipun petang gampil. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Yayi, nuwun sewu lho. Sepisan Semar menika namung derajatipun panakawan. Semar menika namung nuwun sewu kasaranipun namung batur. Ingkang sepisan radi aneh petangan kula. Lah kok ngatasé Semar menika namung panakawan kok duwe niat bakal mbangun pura kencana menika engko sepisan.
kula mboten badhe angias, kula mboten badhe ngembe. Duwin kula mboten badhe angilani dhateng kawontenanipun Kiai Semar. Namung sedaya ingkang badhe katindakan menika kabeh tanggo kanthi nalar ingkang ganep sampun ngantos buntung ing tembe wingkingipun. Inggih ta menawi Semar menika lair batos nyuwun ngambil pusaka tetiga. Menika lair batos kinarya salat srana mbangun pura kencana nanging nurun sewu. Pemanggihipun tiyang gesang wonten ing alam padang menika wah gingsir. Inggih menawi Semar menika kala wau nuwun sewu wonten manah salebetipun penggalipun kilir Semar yen ta wis jeleh dadi wujuding panakawan tumunten badhe kepengin mindhak pangkatipun, tumunten badhe kepengin mindhak derajatipun sarana nyuwun ngampil pusaka tetiga ing pengangkah supados sesak mangke saged ngembali dhateng pangwaosipun para Pandhawa lan saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda tanpa beda kaya dene para Pandhawa. Mila pusaka menika menawi para Pandhawa maringaken kula nuwun sewu, kula ingkang badhe anggondheli Rayi Prabu Tasih nganggep ing roko menika pengayomanipun para Pandhawa. Kula nuwun sewu lho, kula ingkang gondheli pusaka tetiga menika Yai Prabu. Nuwun sewu, sinuwun Prabu Kresna. Bagong piye? Barang sampean paring pangandikan kaya ngeten iku kok ati kula kaya ora penak. Lho, ora penak perkara apa? Ora kepenak piye? Pirangane Pandhawa 5 cancake wis paring pangestu, paring palilah kula mboyong pusaka telu. Tumbak karo welang payung tunggul naga, pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Nuwun sewu. Lah kok dadi sampean duwe penemu nek Semar duwe niat sing ala kepengin dadi piyayi sarana kedurungan pusaka telu. Nuwun sewu. Sampean leng etung saka ngendi? Hah? Sampean leng metung saka ngendi kula tak takon karo sampean? Bagong aja ngono, sabar. Sabar apa? Kula nganggo sandangan apik-apik kaya ngeniku niat kula tata krama, niat kula sing apik-apik. Ora kok kepengin nesu ning gandeng sampeyan wis marahi emosi. Ya nuwun sewu, ganti kula. Ora arep nganggo sandangan Jawa. Ngene iki nek gento ora gento sisan. Sing jeneng sandangan Jawa niku tulus karo kabribadene. Wong nganggo sandangan Jawa niku atine ya budaya. Nene ati kula wis diobak-obak kaya ngene iki sandangan kula seleke, kula wis nganggo sandangan Bagong sak asline ngenten iki. Nek pancen arep bebedo atine Bagong, ayo ora masalah. Padahal nun sewu lho sinuwun kula ngungkurke panjenengan. Ora apa-apa Bagong. Nun nggih. Ora sah malang kerik. Ora sah malang kerik. Lah pripun? Wulumu kelek rungkut banget. Kula nggih ngingu tinggi e. Ngawur wae. Pripun lha tak takon? Apa Semar ki diniat elek? Nek Semar niku gadah niat sing elek, niat sing ora prayoga. Bingek, Semar niku duwe niat sing elek. Neng napa tau Semar duwe niat sing elek? Hmm? Semar niku pengen bangun pura kencana. Pura tegese papan. Kencana niku dumadi saka mutiara. Niku wujudan sing apik, sing becik. Bangun papan sing apik, sing becik teng negara Ngamarta mriki, ngoten. Supaya masyarakate ayem ayem tentrem, rukun nenten apa-apa do rukun. Ora mung dangdut e do jotosang. Terus sing dintoki apa kula tak takon. Ngoten. Mula tontonan niku ya sing aja nganti on gugah huru-hara. Ngoten. Iki ya ngapa iki ngrusuhi? Wayangan kok. Lagi nesu e templeki walang. Munggo walang kayu tak emplok kowe. Dadi kowe ora usah macem-macem nek sampean ngarani Semar arep tindak elek karo Sinun Prabu Darma Kusuma lan sak Pandhawane niku ategesan
Ateges. Ateges iku ora pati seneng nek tegesan kula seneng. Aden, tegese sampean padha karo ngilani dadane Semar. Sane ngene. Nek sampean ngunekke Semar kaya ngeten iku, kula tak bali nang Karang Kadempel. Terus kula tak omong karo Semar, "Mir, aku jane entuk gawe. Ning ana sing ngalang-alangi. Eh, sapa sing ngalang-alangi? Sing ngalang-alangi Prabu Kresna. Kowe dianggep kepengin duwe derajat pangkat kaya wong Pandhawa. Mula kepengin kenggonan pusaka Ngamarta telu." Oh, Kresna kok dadi usape kaya ngono. Tak luruke ning Darawati. Wani wae karo bapak. Wani ye. Muni wani tak du saiki kowe. Dene sampean ora wani kok ngeleleh wong sampe nae dhewe ora. Lho, aku ki ora ngeleleh. Ngeleleh wae. Kok ngono ora ngeleleh. Kowe ngunekke Semar ben kenggonan dajat pangkat kok ora ngeleleh iki. Dasarmu apa? Aku mung bedhe. Bedhene ngarani wonge. Wah, kok sewer kudoro sabar. Iki lagi gayeng e, wah ora. Kowe arep ngejawab apa wae? Kowe arep ngejawab apa? Jare ngaden, ngeten mawon. Berarti sing mepalangi Ratu Darawati. Sing mepalangi Prabu Sri Bathara Kresna. Oke, ora masalah. Kula ora wedi karo sampean. Kula ora bakal mundur sejangkah. Ngendikaning para kiai nek nganti anak iso mbelani karo bapak, niku tegese anak sing junjung karo derajate wong tua. Mikul dhuwur mendem jero karo wong tua. Iso nyuwargake wong tua kula. Bapak niku kula punjung ingkung gajah saben dina, niku ora bakal iso males kabejiane wong tua. Seranane mung kula kudu iso mbelani karo bapak. Oke. Oke. Sari karep sampean pripun? Aku wis kentekan kata-kata iki. Kalimatku pun telas. Niki anane mung adu otot, tak ladeni adu otot. Adu kekuatan, tak ladeni adu kekuatan. Wis ben luweh modar nang kene ya wis ben. Kemropok tenan pikir aku iki. Nek carane kaya ngene lara atiku. Bapak dunekke kaya ngono. Karepe piye? Ayo wang-wang sulan. Aja meneng wae. Mamang sulan ngeten iki Bagong. Metu njaba, ngeten. Gamon. Kula niki rasane dikon metu njaba wis bendina tak tokke njaba. Mengke ndak perkarane berat. Ngeten. Rasa to omongi. Ngoten mawon. Kula sampean ngendika pripun-pripun? Rubak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Kudus. Setyaki, Setyaki. Siraman nganggo tirtane kesabaran aja ngono Setyaki Dimas, sing sabar. Kanjeng Ibu. Kula Prabu menika sembahan kula. Nek kok Prabu dicecamah dening wong kono-kono, kula ora nrimake sing nyamah upamane sak pepadaning ratu menika pantes ning derajate ngaceplik menika namung batur. Ucape kok ndrewili kaya grojokan ngreweteh kaya bedhe sewu napa pategalan. Nek mboten kula sing nandingi ora bakal rampung-rampung. Oke, oke. Pancen tak jarak. Sampeyan ora krasa sing tak unek-unek Kresna sing tak lirik Sencaki. Padake opo? Setyaki sabar, sabar. Kajengipun. Kajengipun sinuwun. Lho, aku ora ngopo-ngopo. Kaya ana sing jawel le. Bagong sabar, Bagong sabar. Sapa ya? Aku ora. Ndara Janaka. Aku ya ora. Kowe sih? Mboten. Kowe senengane jual jawel. Anggere kurang jual jawel. Niati pripun? Kula wis ngerti kok sampean mesti mbelani Ratu Gusti sampean. Bagong kowe mau nantang muni piye? Waduh lali. Mau-mau saiki saiki, tahu-tahu, roti-roti. Nek mau kon balen wis ora iso. Yen kowe arep nantang Koko Prabu, mungsuhe dudu Koko Prabu. Lho, sapa? Mungsuhe Setyaki. Ayo dijajal Bagong harus Setyaki menang sapa. Kowe iso ngalahke Setyaki.
kena adu arep karo Koko Prabu ning kowe ora iso ngalastiyaki aja takon dosa bali mung kari jeneng Muni yo iki serius iya iki iki tenan iya iki iki ora guyon lho nek tantangane wis kaya ngono kuwi tantangan sing tenanan ora masalah ora masalah apa dianggap aku wedi harus sampean ngendi papane wong ngasut Saedan Dorawer kudu rampun guyu. Niki lelucon kula niku kudu nggo penonton. Dudu nggo pemain. Sama niku pemain e. Pemain kok guyu ayo ora apik. Apa gade. Bagiro nek arep wani jebul ming. Kon ngasut. Ayo wani ya. Turah wani aku. Metu njaba ah. Oke, oke. Metu njaba kowe. Terima kasih diingatkan. Boleh, boleh. Iya, iya, iya. Wis rasa kuwatir sencak iki mesti tatokke njaba. Kowe rasa kuwatir. Ayo dengar ayo, tatokke ora bakal mesti karo kowe balan. Kintrim madaning pasiwakan negari Ngamarta. Nalika semanten kaperbawan, kamurkaning ki ora bagong miwah Raden Haryo Setyaki. Dadak sakoleng mangke kaya ana kaelokan ing jagat. Mengker ki ora bagong. Mijil saking pagedongan pusaka nengke tumbak karo welang payung tunggonaga pustaka jamus klimasada. Tutwuntat tindake ki ora bagong. Senjata cakra ingkang tan prabeda panggraitane kaya menungsa lumrah. Mulat tombak karo welang payung tunggul naga, tutwuntat tindake ora bagong mijil saking kancing glenging nata Darawati. Nderekaken lampahing pusaka tetiga wau. Mosi nayeng manggelung mintonaken dewi kramani rokangku mitirane ngasto ngong kanggo mitirane ngasto aneng ngasto ngong Koko Prabu dumados sing daredah menika inggih krana paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila saged mboten saged perkawis menika kedah paduka ingkang anyirep dhateng kamurkanipun pono kawan Bagong. Nokno ngistaken dawuh Arjuna wonten dawuh. Ayo nderekipun Kakang aja nganti iki dadi perkara ingkang gedhe. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ayo Yayi. Oh,
Sabya Bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring soto Kurawa kambah hongke sruga tite ngong merut layut sagung pro ratu sang sotomo ngong Yayi Ragil ana apa dene banjur mabukuh ana ngarsaning pun Kakang nika Prabu mugi dados ning kawuningan menapa kok Prabu mboten sumurep kaelokan ing dumados wonten negari Ngamarta ana apa Sedewa sajak wigati kaelokan sing endi dene kowe matur ngarsaning barep Kakangku iya Kamas nun sewu kula piyambak ugi gumun namung emanipun ingkang sumerep lah kok namung kula piyambak ketitik saparipurnanipun lampahan menika teka mboten dipun rembak dening Kanjeng Koko Prabu miwah Kakang Mas Jodipati kaelokan apa Dimas sareng mengkeripun Bagong kula sumerep wonten ing antariksa wonten cahya tiga cacahipun mongko menika sareng kula taliti jebul cahyanipun pusaka Ngamarta inggih menika tumbak karo welang payung tunggul naga miwah pustaka jamus miyang jimat lima sada nyata pusaka menika cariyosipun benjang dumados duk nalika semanten dumados saking para nalendra nalendra ingkang digdaya mila panggraitanipun lan prabeda kados dene titah swantah mbok menawi sami ngleresaken menapa ing dados penjanganipun Lurah Semar ketitik pusaka nalika semanten ku meleyang piyambak tutwuntat lampahipun Ki Lurah Bagong Kakang Prabu Murkudara. Nggih. Nadyan pusaka katelune mau wujuding payung sartane tumbak apa dene Nawala ing kendlancang putih. Nanging bener ngendikaning Sedewa. Ingkang duk nalika pusaka mau pancen kedadian saka nalindra-nalindra ingkang dibya Surasekti. Mula ora aneh yen to panggraitane tan prabeda kaya titah sewantah. Sedewa matur yen to pusaka telu mau banjur ngetutke marang laku ning Bagong. Wah, yen ngono pancen bener niate Semar. Ora kesasapan tumindak sing ora prayoga. Banjur becike piye Dimas dina samengko mbarep kakangku ora usah melu perkara Ngamarta. Terus pun Kakang kudu piye? Tak dirake cedhak nyang Karang Kadempel. Mas Tuti apa kang dadi kersane iki Lurah Semar Badranaya? Nggih, Rai. Ingkang raiipun Wragil matur kula jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Jodipati Koko Prabu mengkono Yayi. Nggih. Ya to yen pancen kaya mengkono nekula Sedewa sira ingkang dak dawuh supaya maranata marang negara Ngamarta aja nganti geger awit pangamuke ing Bagong apa dene kadangku Dimas Harya Setyaki kabeh sirepen mangsa boronggon kira mbudidaya ana ning staken dawuh Werkudara nggih tata-tata budal marang Kadempel ya ayo tak dherekake mbarep kakangku Sedewa babar pisan budhanu kang padha sibo jeneng ingsun arsa kundur ngedaton kawulana nang staken dawuh permadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Sedewa purna gatine maranggilan sanajan arsa kundur ngedaton jlok saking dambar kencana kinampit gambaran gading kadhiraken sangganing perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabun kawis tawis tinggal saking mandro tindaknya Sri Naranata katinon saking mandro kaya tansah ngerang penggali sang noto wau Thank you.
ngedadekake tinunun gataniro wirang tumandang setyaniku garwaniro gawarniro ing ong Bagong wani karo Setyaki. Anggep apa kira-kira kowe iso ngalahke Senjaki? Sik, sabar, Om. Ora sak penake dhewe. Nek kula jane ora arep wani karo sampeyan, nah sampeyan iku juragan kula e. Ning gandeng sampeyan ngewangi Sinuwun Darawati, mongko Sinuwun Darawati wis gawe wirange Bagong Srana nyenyamah asmane Bapak Semar. Ya bener sampeyan iku Senopati Darawati, ning sampeyan kudune iso metong, iso mikir. Sing mang belani niku bener apa salah? Nek bener mang belani, nek salah sampean padha karo ana bebasan ora mangan nangkane ning gabul pulute. Halo? Wes saniki sampean nek arep ngajar Bagong mangajar, terus entuk-entukane apa? Malah saya geger kahanane. Bagong cilik loro gedhe tekaning pati, patine Bagong ning negara Ngamarta. Bapak preso bapak krungu saya nesu bapak sing mateni Bagong sapa Setyaki bapak terus cancut Taliwanda golek teng garba rusi ketemu sampean arep sampean digdaya wani para bapak ha piye iki kok ram dadi piye wis geleleng kaya ngono kok bareng aku omong kaya ngene kok terus hatimu kaya tidak-tidak Pribon, monggo, ora masalah. Aku arep tok tonyo-tonyonan. Aku arep tok antem-antemen, ora masalah. Aku arep tok ajar-ajaran, aku ora apa-apa. Wis, lara kula lakonane. Mati nek perlu kula wujute. Ning siji lho, Bagong ora marahi, Bagong ora tumindak sing elek, Bagong mung mbelani karo Bapak Semar. Merga Sinuwun Darawati nyenyamah jenenge Bapak Semar luwe-luwe Sinuwun Darawati Sudon. Karo Semar Badranaya dianggap Semar bakal ngembari pangawasaning para Pandhawa. Ora mungkin iku terjadi. Mboten bakal mungkin terjadi. Ning Ewasemono sampeyan loro ati merga Sinuwun Darawati tau nek-nekke terus sampeyan arep ngajar karo Bagong. Ah monggo. Aku ora masalah. Nek mung tok polahe aku ora masalah. Wis lor cilik loro gedhe tekaning pati tak wujutane ora masalah. Kira nek gojek ke terus maplek. Waduh, bathukku metu gedhe ya semua. Wah, lah kok iki wahana ngene iki aku jelas kalah. Kono Senopati Darawati gak aku meng wong cepete kaya ngene. Nang ati kono gawa godho wesi kuning. Aku ya ndek godho ning jelas kalah. Upama didu jelas nggon aku ajur. Yakin sumpah, wis iki nek aku ora mulih ning Karang Kajempel iso dadi banteng tenan nek nek. Kaya isih ngoyak ya Senjaki ya. Kene wis mlayu kaya ngene iki mbok nek kira-kira aku wis rumangsa kalah wis mlayu mbok mandeg leng ngoyak kok isih brubut bantre ora jamak monggo aku nek mlayu ki sikilku gathok e pupuku ki gathok dadi pupuk perih iki nek aku ora mlayu tenan eh pak kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ngopo, Gong? Mate aku. Wes cilaka tenan iki. Rono ketemu Senjaki. Bul Kresna wis netapke wong-wong anak-anak Pandhawa.
alah yem. Ngimpi apa kowe istriku tercinta? Kang Mas mukani ngoyo nang dalan yem mok yem. Ngopo nangis, Gong? Nangis wae. Sampeyan tekan riki mesti kowe Bagong Wani karo Siwa Ndarawati. Pecah sirahmu, dies. Piyur. Modar kula. Rasa nangis ngapa? Are diajar kon ra nangis. Menengo sik to. Kuwi tak kandhani. Ngapa? Lho kok ora basa. Anu pripun? Aku ki pikiranku ora kaya wong-wong kae. Terus Kakang Garwaca, Kakang Turjo, Mak Cik Setyaki ki kewangi Siwa Ndarawati. Aku entuk dawuh saka bapak. Lah, tenan ora. Antasena badhe sik ana Bagong gawenen almarhum. Mboten. Ora. Tenane? Ora. Lah terus? Kon ngapae? Us. Anu kene napa? Bapak ngermangsani nek tau tate nampa pangudangmu. Bapak ki tau tok udang, tau tok mong. Mula nek ana wong ndak sikara karo kowe, bapak ora mentolo. Terus bapak dawuh karo aku Antasena. Ayo mono Bagong, aja nganti diajar karo kakang-kakangmu. Terus aku mangkat rene iki. Wah, tenane. Engko sembrono ora, aku tekan kene arep ngewangi karo kowe. Estu napa? Estu. Estu napa? Tenan. Nek panjang tenan. Terus pripun? Maju meneh. Kan ngapa? Pedhuke Pak Cik Setyaki. Ngono kuwi ngewangi. Heeh. Ngono kuwi ora ngewangi no, Sena. Us. Ngono kuwi jlomprongke aku modar. Kowe kok bengok-bengok ngapa to? Aku omongane yo aneh. Nek mun arek ngewangi kok kon maju meneh. Aku yang melayu wis gila ke pati-pati akan maju. Anane kowe tak kon maju, kowe tak nehi daya kekuatan. Kasekten? Yo. Apa? Usaka? Ora. Daya kasekten apa? Tinata mendadino menten? Ora. Ning aja kuwatir. Supaya kowe diantem ora ngrasake lara, kowe dipatri ora iso mati, kowe dikapak-kapake ora ngrasake lara, ana carane. Carane piye? Aku tak mancing ning awakmu. Hmm? Mancing ning awakmu. Mancing ning mriki? Iya. Terus metu ngendi? Metu sarana sukma. Oh. Metu cangkem? Ora. Mriki? Ora. Napa mriki? Mriki ciut ning ngombo. Ketae ciut ning nek wis kuwak jembar banget. Ora. Aku njaluk karo kowe. Heeh. Iya. Iya, heeh nggih, pripun? Ngampet ambegan aku tak mlebu ning awakmu. Ngampet ambegan? Iya. Engko kula lara-lara, awak kula melar. Ora. Aku iso dadi cilik. Iso manjing ning awakmu. Nan? Iya, tenan. Wis, ge wis. Nek kowe tak jingi, aku wis manjing ning awakmu, kowe mungsuh Paman Setyaki kowe diantem ora ngrasake lara, pateni ora iso mati. Wah! Surah Merata, Jaya Merata. Enteni kono Senjaki. Wis gawe yo. Ngampet ambegan. Gua aku tak manjin ke awakmu. Nek kowe dikapak-kapakke ora bakal ngrasake apa-apa. Wis ngono yo, Gong. Tak manjing dina iki kowe dadi wong digdaya merga Antasena. Bisa iki wae yo. Wah, selak modar. Omong wae ora. Wis ta wis. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni. Wisanggeni maya Wisnu Pratinta. Oh. Gong. Wis. Nane? Wis. Sampai teng pundi? Aku ning awakmu. Lho edan iki. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Elok tenan kok. Terus kekuatan kula. Kowe ngopo-ngopo iso?
Masa? Iya. Mabur ya iso, ambles bumi ya iso, kowe piye-piye keturutan. Wah! Geleleng tenan iki. Ning ya perlu dijajal, engko nek ngapusi? Ora. Nek mabur carane piye? Sikilmu gedrukno lemah ping telu engko mumbul dhewe. Oke. Coba ya. Iya. Wih, nyata tenane. Waduh. Wah, geleleng iki. Ya ming sementen iki. Arep dhuwur ya iso. Niat batinmu njaluk sing dhuwur. Waduh, ora weruh apa-apa malah ini. Ming mega tok medhun mawon. Nek medhun pripun? Awake rada didoyongke mengarep. Wes, semene wae. Ah, wah geleleng iki. Waduh. Wah, ya ora ketok tetepan ya. Wah, ya piyai kok semene akeh ya luar biasa. Wah, ngendi di ketok tenan. Wah. Es, wit, sapa adus kae? Jaman kaya ngene kok kamar mandi tanpa gendeng. Wah, edan. Wah, ora umum nek kae. Wewe lah. Elo tenan kok. Engko gek wewe ya. Wes ah ndak dosa. Berapa ini kena medun pripun? Ya kari medun ngono wae. Ya medun landing. Eh. Wah, geleleng tenan nambles bumi. Ngampet ambegan niat ingsun nambles bumi. Mengarep apa memburi? Mengarep kena memburi kena. Wus. Wah, wah oh ya meng peteng kok. Ora ana apa-apa bumi iki meng lemah tok ning kok kaya lek ambegan iki kaya ora sesek ya. Eh dan Trandarata Cina iki ampun tenan iki. Lu aduh. Wah, asem iki kuburan. Nyundul mayit aku. Rono wis cilaka, ya ora weruh arah nek ning bumi iki jan wis. Wah, jan. Wah, aduh sapi keng. Tak srondol e, mongko jebol e. Ais kaya mapiur nang sirah. Eh semen ra apa-apa. Kena lemah kok ora ilang ambune. Jedul. Ya. Amo Suramrata, Jaya Merata, ayo. Wresni wira. Setyaki Bima Kunting sini kowe mungsuh Bagong kewirangan dina iki kowe. Wuh-wuh karo Setyaki. Mau aku kalah karo kowe. Saiki kowe wis ngora menang karo aku. Ayo. Ngantemo Bagong. Ngantemo nek perlu gada wesi kuning. Gada wesi biru. Tak keprokno sirahe Bagong. Nek nganti aku iso tekan ning pati aku meguru karo kowe tak andani. Apa ngentas meguru anyar? Arep meguru karo ora apa ngabari kowe? Hah? Mencorong tejamu sajae wani tenan karo Senjaki. Senjaki? Kowe nek tak kena tak prenggake becik mundur. Mundur. Mumpung durung kowe modar dening Bagong. Apa kira-kira iso ngalahke Senjaki? Weh lah, iki delokke sik. Delokke sik nek ngene iki kowe kira-kira gila apa ora? Nek ora kanan kaya ngene iki kowe gumun apa ora? Hah? Sawangen Senjaki. Bukan sulap, bukan sihir. Wes pokoknya ayo. Iki nemen nimblis sirahmu pecah dadi wolu Senjaki wek. Awas! Awas!
Kebenjanani Bagong kok kaya duwe kekuatan anyar. Ing atase mung Drajati Bagong kok mumbul kaya iso mabur ngambah Dirgantara. Wonten menapa paman? Bagong mabur nggih. Menawi panjenengan saged nututi Bagong kula aturi nututi. Menapa Bagong saged ngambah Dirgantara? Kula aturi mas pausaken menika wonten nginggil menika kula sumangkaken nggih. Mabur lagi entas jadi isih kurang prigel aku kecekel ya semua. Ayo sambato jol ke bijol ke anak wani orang ngelimpis ngoburi jol ke dua puri koyongin iso mabur orang yang mabur delok ayo udus tak kowe Gatotkaca kok JT men muran gugu arepe dhewe ayo sambata kowe mabur iso ambles bumi iso apa-apa aku trampil mara gake sawangen lho iki yo langsung ambles bumi jus edan ora edan iki tenanan. Ye. Hah? Mendel meneh. Aku kulina kok tak ketokke ndase tok ngene iki lho. Ayo ngene iki piye yo. Ye, ndlup. Ayo, woi. Yo metu regane atiku. Metu yo metu jandak dening aku. Woi, woi. Ayo, ayo. Sabado untir gulumu pedot modar kowe. Kowe lah mentolo tenan to sampean. Ora mentolo sebab opo. Kowe wis ngece karo Gatotkaca, kowe ngias karo Gatotkaca. Pon mang tugel, wis. Ora masalah. Wis mang puntir gulu kula, ilang ndase ra apa-apa engko tak gantine ndas tolo. Manisa cilik kae. Pedot jangkamu, mang pedot, mang pedot. Ih merganing batimu, mas bos rasa dadak ngeman karo Bagong, mang pateri, mang pateri. Mutar, batur kurang ajar, mati dari tangani Gatotkaca, Kyai Semar. Aku dhewe ingkang bakal matur marang Kakang Semar, pidana apa sing bakal tak sandhang? Mergo Bagong ngiwiwi karo Gatotkaca, Bagong ngina karo Gatotkaca. Tekaning pati mergo saka tangane Gatotkaca. Siwa Semar, aku sing mateni Bagong. Asem ya kae semute to kene iki, Bang. Edan. Agene karo wong dirubung semut e gila. Oh, alam dekno kaya ngono kok glelenge Raja Matut. Ana wong pindah mergo dirubung semut kok njur klepat. Tanpa tali wara rumangsane. Ayo sapa lagi? Sapa lagi? Mumpung isih buka, ayo mumpung isih, ayo. 1000 entuk 3. Kene. Ayo sapa sing kira-kira muksa Bagong legane ngatiku ora bakal tak tinggal loncat. Thank you.
Wangsarja. Hus. Antarja kok Wangsarja. Iki kakangne Gatotkaca iki anak Werkudara sing tuwa dhewe, mbarep anak sulung. Iya. Bagong kowe. Heeh, areng apa kowe? Are nyembur, heeh. Semburan ora masalah. Ora ngerti kridane Bagong bengi iki jan lagi lakon tenan iki. Hmm? Apa rumahmu tuh anggap aku wong loro saudon telu saurupan? Hmm? Gatotkaca gila karo aku. Sencaki mundur. Aku mengko wae, Jok. Lus. Jajo-jajo ya semen apa? Apa kuwi ndek kekuatan? Sawangen, hm? Kowe ora mung iso ambles bumi, aku iso mabur. Delokane ora percaya. Ndi mabur? Iki mau. Aku nek mabur atau suwe aja. Sedelo wae cukup. Mabur suwe-suwe ragate akeh. Ya, mabur pancen lagi ora diudanani karo dewa. Sawangan, kowe ambles bumi, tak tututi ambles bumi. Iki dilan. Endi? Ya ora mandi kabeh ta iki? Oh, bajigur. Metu ora omong-omong. Sono iki nek metu omong. Aja mung meneng wae. Apa nyasmitani? Ngono. Dadi kene iki ngerti ora meng, oh tiwas pamer ora. Aku sengit suwe-suwe kowe pamer suwe-suwe kowe gleleng. Sapa-sapa tok pameri, sapa-sapa tok glelenge aku wegah nek ngono iku. Ha iki piye iki jek siji. Kurang lebu meneh ana. Ayo mlebu meneh. Wis rada sauntara kok ya mlebu meneh kene ya. Cah sirahmu mutar kowe ora. Sane maye jeneng ngomong apa itu Dimas Wonoseno oh Kang kok malah ngewangi Bagong dawuhe bapak pancen ngono mergo bapak paring dawuh karo aku niate Semar ora bakal elek tur meneh Bagong nyilih wujuding pusaka telu mau pancen saka dawuhe bapakne ya kuwi kakekne Semar nek Kakang ngewangi karo Siwandarawati monggo ora apa-apa arep gendak sikul karo Bagong, aku wis diparingi kewajiban karo bapak supaya ngayomi karo Bagong. Nek aku ngayomi karo Bagong, sampeyan arep jotosi Bagong, tegese aku sing kudu mungsuh sampeyan. Sampeyan mungsuh aku. Yo gelut piye? Menang sapa? Jengengesan tak keplak sirahmu. Iya ditantang adine ora wani. Iki lu enom lho. Kuwi enom ya men, rasa cerewet. Mundur. Ule mlaku kok mundur ki ngopo? Engko senene. Mundur kok maju ora. Ngono wae. Ya to, Gong? Heeh. Dhewe nek pancen arep gendak sikoro Bagong, mungsuhe dudu Bagong. Ning Antasena mergo aku entuk kewajiban saka bapak kon ngayomi Bagong. Tul. Kari wani apa ora? Ha to to. Hus. Ya wis yen pancen. Ngono pun Kakang ngalah Dimas. Ora ngalah wedi. Ngalah. Alah wedi wae. Pucet to. Ketok raine pucet to. Nek aku gelut karo adiku, nek ana sing mati salah siji, nyawamu ijole. Kowe ya ora ngono. Ini kan masalahmu masalah keluarga. Aku kan wong liya. Aku mung arep pengin nyoba Antarja karo Antasena iki menang sapa. Mergo penonton semene iki lho ana sing ngerti gelut Antasena karo Antarja. Nggih to, Derek? Wah, edan malah diumumke iki piye to? Nggih, wani ora? Ora. Ah, ngono malah jelas. Wis ngono nggih minggat. Us. Iki karo kakangku kok ngono to. Iki kok tas-tas-tas to. Wis ping pindho lho kowe ngeplak aku. Wong tuwa e. Nesu wae piye? Nesu tak jarah rayah ning kene wong loro kowe. Wis ya ora. Wis tindak ya. Ya wis Dimas ngono aku manut karo Dimas Antasena ya. Malah Kakang Garukaca kandhalana. Mengko aku kowe karo aku karo Kakang Garukaca sowan ning Karang Kadempel. Arep ngopo e, Dul? Lho. Bapakmu kuwi kudu duwe nom-noman kaya aku supaya gegayuhane kasembadan. Sing jagani sapa? Oh, daftarke Linmas. Hus.
aku sing bakal ngayomi karo bapakmu. Oh nggih, nggih pandika mengke do mlumpuk do menyang tenggen kula. Ya wis bago ngono wae nggih. Wah. Alus iki ambles bumine. Iki blasrani nyuwara Mas Leng. Iki kok senengane nyuwara kasar kok iki. Kowe tak totok lambimu lho. Wis kowe bali yo. Weh, atene ditakokke. Kula isih ndek kewajibane. Apa? Tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada pripun? Nek bapak nakokke piye? Senani bapak nek nganti kula ora nggawa pusaka nika. Tak kira bapakmu ki pancen niate apik. Buktine Nolea. Pusaka Ngamarta telu, lah kok do nututi karo kowe. Darius, iya. Ngono aku Nolea ora ana apa-apa. Nolea sik to, tak culek matamu lho. Iya, aku kasar ya suwe-suwe. Omen dipaido ngono kok mripat arep diculek ora. Udus. Weh, lah kok nyata ta iki? Ya kuwi pusaka Ngamarta. Sing dawa niki? Tumbak Kurawelang. Sing mingkup niku? Payung Tunggul Naga. Sing kaya layang. Layangmu. Wah, iso nyanyi bareng kowe. Iso wae. Hus iki wong edan. Nun ngapunten aku niku iso bales ya biasane refill. Refleks. Refleks e. Nek ro gareng niku sok balas-balasan ngonten niku soalé ora. Lah terus sing kaya gir becak niku? Hus. Kuwi senjata cakra. Senjata cakra? Iya. Wah, jan kok malah papat. Kuwi katondo nek kelakuane utawa tumindaing Siwa Ndarawati kuwi kleru. Mula pusakane trimo uncat saka Kancing Gelunge. Terus gawanen. Oke. Kula gawa nggih? Iya. Mungkin aku walat. Waton kuwi nyembah ping telu ora kualat. Le nyekel nganggo tangan tengen, ora tangan kiwa, tangan kiwa kuwi kotor. Saman kok iso basa Indonesia. Reget. Ora ngoten. Wes suwe kok kebablasan siji. Baleni mboten? Baleni. Siji, loro, telu wis. Ono. Tengen, tengen. Tengen. Ngegedeti. Aku iso omong tengen. Iki tengen iki. Iki tengen, iki sik biasane ciduk. Iki. Piyuk ngono. Wes. Gawanen ngono nggih. Nyun pamit nggih, Ndara. Sing ati-ati. Wah, jan genteyong niki. Ora apa-apa. Ngati-ati kono gong, pasrahke bapakmu nggih, engko aku nyusul kowe. Oh nggih, ngestaken dawuh ya. Ngamen nggih. Yo. Thank you.
Semare koten prayet mo semurires Eko balik Yoni kondo yoni sidem awi kena mas duslat meriwang jagat karono sirang tondo awi sisaning bisono sono sinawung langam lopes temas listantun lambaing budo jinantur tutur katilo tulo tulat merilap ting baratio minur sitong upomo pramnis koro karono biotim yang jaman purwo Binarti tameng lalu tomang ketika pasal aninggu gitu Tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo Marmo panggung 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 gong sang murweng koto Sebebiar dumadining wayang purwo Purwakani kondoli narik rututing boso Dungeng kuno ngemusu roso Yenina raso yokaraos mulat Sari rohang roso wani Bruhing diri rasa rumongsong rumangsani lirjal mo ngilu koco jarwe wis rinakup caing carito becewis gemelar juling bageliran yaiku sejatin hamriksani pagelaran linggit purwo Surya condrung darum yang kartiko pinurga kudrating kawoso sahari ratri hangi diri bawono purwo tekeng duksino gilir kemandi tumanda dipetangan ing dino sasi warsi windu kang sarto abad Ketukulan tangkar tumangkar kaya siram gun kaya jawa pating kerja Dadyo padangin kutu-kutu walang atogo Burun wonom yang burun dia dadyo beranaan tanpa wicalan Padang terawangan nari sang bang rawi Ingin ngarsa merbawani jagat Mungguin jagat mitan dumungup-mungup Mungguin hangiran ing wukir abang merengangah Lamun kaiksi ayahan dilat Dilato bumi soyo dangu Semunu sanggih bangarko Katon siang balak kanan kiri ngabang ismu jenar Kabar bawah nari sanggih bang basonto Tanam tu katon ijo royo-royo hamangku gunung Ingeng biru moyo-moyo puju ing gunung kini mulan gendanu Kasirin prabancono Lenggan lenggut nganti kaya gunung makuto mego Tanpa tawes dangu selain kawlo dasih Dene rasa ngupaya buga ngarep tegal sawai hang lus lur tanah bedhuti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hang giring raja kayane sawane ana pirembagan sama rewangi Sang Hyang Arga saya dangu saya inggil katos nari jagat pus katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon Sinar jagat kang samrebut biodo, rebut tejo, rebut kekuwung, parandene datan ana ing madani, kekuwung ing padukuhan ing karang kadempo. Ya winastan padukuhan ing klambi sireng.
punapa minastan karang kadempel karana ing mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan kala kasimpar kala kependhem kala gumantung dadi raja rajaning praja wicangking kula wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah. Pramila winastan klambi sireng awit telenging padukuhan wonten wit klambi sing kengulosipun cemeng nadyaning padukuhan wonten wisma dapur limasan ingkang wis keladuk sepuh kebyo gedhek linabur kamping cendhela cendhak nanging cekli sangajenging wisma katingal kumalebet sang Dewarna abrit petak gendhira pusaka bangsa ngamarta. Lah sinten to wau ingkang katemben lenggah Tancinandra pamung tetungguling padukuhan ing Karang Kadempel ya pamonging para Pandhawa inggih pono kawaning Madukara nama Kyai Lurah Semar Nayantaka Badranaya Saronsari Duda Manangunung Jurudyah Kunto Prasanta wong buga Sampir Puja Gati inggih Kyai Ismaya. Semar tekesi datan kasamaran sairing kahanan ingkang gumelar iwah ingkang dereng gumelar Nayantaka Naya Ulat Antaka tegese pati yang nuju petengatine ulate Lurah Semar kaya wong mati Badranaya Badra Rembulan Naya Ulat yen pinuju karenan penggalihe ulate kula Lurah Semar Yayah Wulan Dadari Saronsari sakparipun lae tansah neng semake ora saru malah sari Duda Manangunung wujude Kyai Nayantaka sarwa ngewuhake yen jarani lanang mongko kobek yen wadon kok lerawisan Jurudyah Kunto Prasanta tegese pamonging wong kang gayo kautaman janggan semoro santo tegese dadi guruning wong kang gegulang tapa brata sabar drono lila lan legawa wong gaga Sampir tegese jalma kang wis kalis-saling panggodha pangrencana hanane sarwa prasaja dadan kanggo dene kanikmataning donya Puja Gati tegese dadi juru pelados ingkang setya tuwuh ing sanggeman. Ismaya minangka penget dumadining si Ismaya duwi nguni saking ismuning cahya peninging gesang. Kyai Lurah Semar nindakaken darmaning pamung awit dasar wibawa sentosa lan wicaksana. Wibawa lire sabarang tumindak ada dasar jujur lan mikolohake sahari ratri ingkang denajab amung mulyaning bangsa luhuring praja. Santoso lir tansah teguing penggalih datan mangru tingal ada dasar kandeling kapitayan mering panguwasan ing Gusti Ngakarya jagat wicaksana lir pono ing paningal limbating kawruh ngegungake pangaksama ada dasar adil lan bebener prasaja lir sami tias-tias sing mematuh sak paripola yamung sak madya piting lopa mung sak glugune datan kinarya karya noranate anggunggung diri tansah mulat gelagating swasana kang linaras kelawan kiblating cipta sengseming rasa gregeting karsa lan babaring karya pramila datan longko lamun Kyai Lurah Semar nadyan drajating ngaceplik menang sinebut sang pamong agung sinudan para kawula saduka Karang Kadempel turta cinaket dening Sri Naranata awit saking pangaribawa sang pamong agung ngantos kenging binasake wreksaka gigire muruk gun-gunane datan kenging pinidak pewayangane persasat dewa pengawak menungso menungso kang umur dewa inggih sebut pusaka kang bisa kondo jimat kang bisa ngucap sinten ingkang cecaketan kelawan Lurah Semar ingkang lali dadi eling kang luput dadi bener kang cidro temah nalungso minto aksomo sarandunging badanku Lurah Semar tetilo dadi perlambang sesulang bebudhe luhur mering para satru ingkang kadherekake pengawake bunder tun lemu tegese wong kang duwe kegayuhan kudu bunder tekate gedhe atine sarta mantep ciptane pasuryan jembar tegese sabarang kegayuhan kudu sinartan jembar polatane padhang atine sengsem rasane pamriya dimen ora galap gangsul tumindake mripat rembes tegese mulat samubarang aja sulap marang gedhearing lair nanging mulato marang jati ning lelakon asto tengah nuding asto kiwa ngegem sung pepenget mering para satrio supaya nengenake kautaman sumingkir soko dursilo pamriya dimen kalis ing sengsoro uwal soko panandang lair terus ing batin
Beresa Joko Sanut Sang Ilur Semar Badranaya lenggah madaning padukuhan pendhapi padukuhan longok-longok kaya tengguk tetengu kaya gumuk Lurah Semar Badranaya andher mlebar sangganing para kawula sak padukuhan mbekambir mlebar yaya samudra datan motepi nalika semanten kejot tinggal iki Lurah Naya Naka sawetawis nggonya nampi rawuhipun sangya para Pandhawa ingkang sampun sawetawis lenggah madaning Karang Kadempel katingal lenggah madaning padukuhan ing Karang Kadempel nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma miwat datan kantun sangganing para kadang satring nunggul pawenang yogya dipati Raden Werkudara miwat datan kantun panengahing Pandhawa satring matur Raden Janaka ing jayan der mlebar sangganing para kawula ing samya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet bibit prasasat atau pandengkul datan pusala ana dening mangke tidem permanem tarana banek waleng alisik nadyan gegodhongan tangung ngubah samirana datan mampah amung kawarsa swaring pratunggung nyang rangin miwah pangli ing waranggana agaryo asri madyaning padukuhan ing Karang Kadempel dadak sakuling ngangge kawis tingal rawuhipun nata agung ing Durawati miwah nata ing Mandura Sang Prabu Sri Bathara Kresna sumawana nata Mandura Prabu Baladewa dadya gura kapaninggal iki Lurah Naya Naka bayana parigawe apa dening ingkang bendara nata ing Durawati tuwe nata ing Mandura kepareng rawuh madaning Karang Kadempel para ndering mangke dering wonten ya sing pangandikan Lurah Semar Badranaya dadak sakoleng mangke kawis tingal kabireng swara kenthongan ingkang nguluk-uluk ing antariksa Kanjeng Bilik Lurah Semar Badranaya arsa medhar pangandikan dadya kumangono jeneng pangandika Lurah Semar Badranaya ing dereng kababaring lisan
sretenan ning pase waka kanyono-nyono
persasat kadidine kejugrukan Bukir Sari kelepaning samudra madu manaipun ing abdipun Semar Badranaya dene amung sak sudung kula kemawon. Lah kok kerawuhan ndara-ndara kula priyagung-priyagung ingkang sekawit sampun lenggah wonten ing Karang Kadempel. Etunganipun ingga dinten sak mangke sampun wonten sabto hari kelenggahan menika. Lah kok niki malah rawuhipun Sinuwun Darawati kalian Sinuwun Prabu Mandura. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung nggih den Sinuwun Darawati. Ya jagat mangestu para wayah Bathara jagat. Iya, Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Amung budi astawaku wae katulo marang Kiai Nayantaka. Ah, kula pundi nggo jimat paribek dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah wonten ing padukuhan Karang Kadempel menika, Ndara. Iya, iya. Kakang Ismaya kaya ora kepenak praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki, Kakang Semar. Sinuwun Mandura katulan karaharjan rawuhipun. Sinuwun Prabu Baladewa. Yo, Kakang Semar. Tansah pinanganing kawidadan ring sami kula praptaku adoh saka rubeda. Aku ngaturake salam taklimku katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Dadosaken bingah raos sing manahipun ing abdipun Semar. Dipun sekecaken anggenipun lenggah Ndara Baladewa. Kakang Semar kaya wis ora kurang kepenak praptaku ana ing padukuhan Karang Kadempel dina samengko iki, Kakang Semar Badranaya. Nuwun sewu Koko Prabu. Sarawu Maduka Kanjeng Koko Prabu kepareng kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapapada Paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Durawati. Yayi. Kula tampi asung pambaginipun Nyai Prabu Darma Kusuma. Akarya bombong raos sing manahipun ing ngroko ing Durawati. Kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pundi astawanipun ing ngroko kunjuk ngeso Paduka Nyai Prabu ing Amarta. Kula pun dicundhaka panglingga murdha amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Darawati. Kawono nok-nok nggih. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing ngroko ing Dwaraka dinten sak mangke menika wonten ing padukuhan Karang Kadempel, Yai Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing Karang Kadempel. Titik lenggan sak mangke Koko Prabu Baladewa sesembahan kula. Jagat masane ngubutur wayap tur jagat Patik Indra Jala Dewa kuyi yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala Durga Mendhak kala Sirna sowanipun ngroko wonten ing padukuhan Karang Kadempel. Handatosaken gumun raos sing manahipun ingkang ngroko. Dene sampun sawetawis Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel. Kasinggihan mekaten Koko Prabu Dya pangastawanipun ing ngroko kula trinambi yayi. Kula pun dicundhaka panglingga murdha amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Mandura Koko Prabu sesembahan kula. Nggih kula tampi. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang raka ing Mandura yayi. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katuru Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Yo, aku Hadi Menjadipati. Ngaturke sembah lawan Kresna kakangku. Werkudara. Nggih. Yen peranganing para kadang-kadangku Pandhawa kabeh jangkep ngaturake sembah kawanipun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning penggalingipun Kakang luwe-luwe. Yayi Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kalawan Kadang Mindrawati tak tampa kanthi lega-legawaning penggalingipun Kakang. Nanging aja lara atimu ya Dimas. Lamun Werkudara ngaturake sembah kalawan Kresna paripaksa aku ora bisa nampa. Kresna kakangku. Werkudara piye? Apa pancen aku nandang kaluputan? Apa pancen aku nandang kleru? Yen to pancen aku luput. Yen to pancen aku kleru. Kleruku mapan nggon endi? Luputku nggo napa? Aku saguh nampa pidanane. Kena apa kowe ora gelem nampa sembahe Werkudara? Kresna kakangku. Werkudara? Nggih.
sak jagat iki wis padha priksa, ora ana ingkang wajib sira sembah kejabamu Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Aja kok jamak lumrahing tetasawantah. Nadyan dewa mudhun ana ing jagat wae tak kira ora bakal wani nampa sembah Werkudara mula. Lah kok kadingaren temen sira Siadi ngaturke sembah kalawan pun Kakang. Mengko gek-gek aku nampa sembahing Siadi ana apa-apa ing tumanduk lawan pun Kakang Indrawati mula. Tinimbangane mengko aku kesandung kesrimpet laku ning Natandrawati sembahmu ora tak tampa ning gandeng genepi marang tata krama pun Kakang minangka tinemu werda Siadi Taruna pengestu ning pun Kakang tampanana ora sudi lho ora sudi piye kowe rasaku nampa sembah Werkudara wong tuwa sing ora nampa sembah bocah enom mengestonana ora bakal dayani apa-apa pengestumu. Mula gandeng ora nampa sembah Werkudara, aku ya ora sudi nampa pangestumu. Ngono Dimas yo. Mula ora usah dadak ngaku ngaturke sembah lan ora usah dadak ngaturke pangestu. Wiwit dina iki Kresna karo Werkudara yen ketemu ora usah ngaturke sembah lan kowe ora usah ngaturke pangestu lawan aku. Werkudara, piye? Aja lara atimu, ya wis saiki ngene wae. Tinimbangane iki mengko dadi gegeran antaraning Siadi kalawan pun Kakang kanthi rasa kepeksa kanthi rasa tida-tida penggaling pun Kakang sembahmu tak tampa pangestuku tampanana wenehna kono kapan-kapan tak jupuke kok sik pangestu kok kapan-kapan dijupuke piye kowe nampani sembah Werkudara ora kok tampa lek mu nampa kanthi rasa kepeksa mula pangestumu tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa wis Kresna ora usah dadakakean gunem. Iki mengko lama kriwian dadi grojokan geguyot dadi tangisan. Ming perkara kaya ngono iku dadak kok gawe perkara. Tambanan sembah Werkudara. Werkudara? Nggih. Ya to. Tak tampa sembahing Siadi kanthi lega-legawaning penggaling pun Kakang, pengestuning pun Kakang tampanana. Yo tak gegem dadiake jimat. Lah, rak ngono to. Ming perkara ngaturke pengestu karo nampa sembahe kok dadak diperceko tekan dindi. Monggo kowe ngerti watake Werkudara. Ya wis kagol kogel kagelan atine dheweke